Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Berjumpa lagi dengan Betul. Pagi ini tidak mengucapkan panjenengan yang ada di rumah. Semoga panjenengan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dilancarkan rezekinya, dimudahkan dalam segala urusannya. Oke, pagi ini Betul seperti biasa membantu kesibukan yang ada di dapur. Semoga cepat selesai dan nanti ada tugas lagi. Oke, kita lihat seperti apa keseruannya. Oke, kayak kopi sih. Dengan kopi sih dulu. Lali kopi ini ben marai cerdas, ngopi ngolah pikir dan hati. Oke. Tidak sih yang penting. Mantap. Tuh kopi ini loro bro siji lah ya. Apa cah iki masakane? Wah, masakane apa? Iki lho Gus, bro. Gedhong puhung dimasak kaya bumbu rendang. Ya dah. Ngopi sik. Ini jadi setiap pagi bantu iki masak kanggo untuk karyawan penggilingan beras CV Tanjaya. Apa nih sing dilebokno? Terus kaget bro. Lebokke sebule serene sing dilebokke. Tidak lebokke. Kejem. Ben dilebokne kon mudak. Jane dilebokne iki goyang. Udak. Karo apa ta? Loh, masa gak ana lawe? Apa? Oh, lawe pindang bro, dadi kan perlu ya dilekin, iya ta? Lawe pindang, didelok sik, cek kontrol. Oh. Tindak pindang tuku wingi Bu. Pindang sing aku tuku kae wingi ta? Sing biasane aku mbek Bu tuku sine loro ta? Pindang. Telu apa loro? Iki tukune dhuwur masalahe ora ngene buke biasane. Ya jarang misalnya mbek buke sing ngesor sing cadaran iku kan iki apa? Sine loro. Lah nang dhuwur iki sine telu.
Wih. Sing nang ngisor kae piro? Cepek po kaumban kae? 100. Oh 90. Nang ndur ya 95 kae wingi kok. Sini telu. Iya ini nang desa jenenge Gerih. Bahasa iki nganggur wis. Iya dah. Ya, Bu. Bahasa nganggur wis delok Korea rumah aku. Bisa omong di rumah aku orang ngemat nih lho mbak bu kan bener ta nek tuku sini loro nang ngesor kira ini bu lah tuku sing ngesor ya pokoknya sudah kan berdua rutine kan barangnya enak minggu nek tuku aja minggu ya ben ben komplit nah anggap liyane minggu mesti komplit bakule iki lho maksudnya eh kene ayam wis pasti enak nek sing kaya iku mau nyambut gawe jadi masa iki anu bro masa iki kan karena non jero kono kae anu sumpek tur anu lecet gitu non jero kae biasanya masak non jero karena berhubung kurang yo penak biasanya bertahun-tahun nang kono cuma iki kan ono tempat dari kadang kan enak nang jero lho bro ya iki cuma iki biasa tak nggo masak dhewe tak ganjeli keduren nah semene kan keduren tak buat tekok kene kan lega ta engko tak nekno ben ketok rapi ya ta njaba kan nggone luas bro lho sakmene iki nggone bro wah ini ombo njaba nang jero nang jero kesel ngersiki lho nang kene cedak isah-isah barang wis pokoke berak sak lali kopine kopi sik ya dah ya kopi tak Jengko bariki jam 7 gawa masakan iki mau digawa nang gone anak ini. Jadi aku ngeterke bos iki ke rumah sini ke tempat rumah anaknya setelah sampai rumah anaknya dilanjut ke pabrik gitu loh berurutan ini kadang agak bingung loh gawean itu apa iya saya lagi kan memang sing ana kene iki bose istriku aku wong bara bro dikira bara sing nang kene iki bos bojoku aku bosku kuwi bos dhewe neh ya aku nang kene nunut melu juragane ngancani juragane bojoku ngono lho bro oke ayo bos yang harus delok Koreanan bos yang delok Koreanan mbok nudu diglundung sak kepok serano oleh bro wah iya kejadian angel lho
Delok Korea kok jak omong. Di sini ngono. Hah? Hah? Ngriya kita tenan. Aku kira ya karo interaksi ben iki yo. Lah yo piye ora. Duh, iki jenenge godhong puhung dimasak rendang. Bayih ngono ya telap-telep. Heh? Wis sumus mateng iki. Jene mbok tutupi cepet. Ngasar. Ya ta? Lah kapan pecah itu parut kok ora oleh iku piye lho. Heh? Sendalku. Ndelok jaba, Bro. Ndelok jaba kaya apa. Wah, wateng. Cek cek esuk iki lho, Bro, cek wateng dedet. Jam 5 ya, men. Sepi dalane. Cek sepi do blonjo. Ya mening ini hawane enak, Bro. Nek wawan panase lah jan wis pokoke. Iki jek mending nang kene ana tandurane. Jek ana tak tandur-tandurane. Lho. Jadi cek penak. Masih ada penahan nih. Adem nek esuk. Oke. Terima kasih teman-teman yang sudah bersama menemani saya. Terima kasih. Sampai jumpa lagi besok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.